Ayo. Karena gane anu ya kembrian kok. Gane iku gebrang kok. Gane dhewe ya kembrian. Aku. Cepol ngene iki. Heeh. Kapan? Wingi wae ya. Dek kene do sore kae lho. Yo iki 4 kae. Lah yo muni banter kae. Aku nek cari iki ati. Yo apa wae. Lah iki tenan. Cepol jero to. Lah kuwi cepol. Bosok yo. Iya kok tak sambang. Oh, ada dua.
Bye.